kerok sisi e. Kenging nopo kedah dikerok sisi e. Sebab ikan-ikan yang bersisik niku gadah penangkal ultraviolet. Niku sing pada perguruan tinggi mesti ne paham. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa salli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil awwalu bila ibtida wal akhiru bila intiha jami'us sifatil ulya wal izzati wal kibriya wassalatu wassalamu ala imami ahli sofa'i wal wafa sayyidina wa maulana Muhammadin qutbil anbiya wal awliya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi madamatil ard wa sama' amma ba'du. Hadratil muhtaram al mukarramun, para sesepuh bini sepuh, para alim ulama, khususipun sesepuh wonten desa napa Muara Reja, lan ugi sederek kula Gus Dewa lan pinten-pinten sesepuh bini sepuh yang boten sakit kula sebataken. Salah setunggaling boten berarti ngurangi takdim kula, hormat kula dateng para sesepuh wau. Mugi ingkang kula hormati panjenenganipun bapak-bapak saking Forkominda, mulai saking bapak-bapak panjenengan saking bapak bupati atau ingkang mewakili Bapak Dandim, Bapak Kapolres, lan ugi bapak-bapak saking instansi pemerintahan sipil TNI Polri ingkang selalu kita banggakaken. Mugi ingkang kula hormati panjenenganipun Bapak Dandramil, Pak Camat, Pak Kapolsek saperangkatipun tarik kalimahipun judulnya niku istimewa. Nelayan bersolawat. Niki luar biasa. Sebab wonten nelayan menika wau menawi kuki togalih niku sumber-sumber ilmu ingkang luar biasa. Lho kok isa nih kaya kue tulik ke primen sih? Boten kados niku maksudnya. Bahwa ten laut menika wau wonten nilai-nilai penghargaan, nilai-nilai pelajaran sing angel ditiru luar biasa. Sampai singarane laut niku kangge dasar laukanal bahru midadali kalimati robbi ilahiril ayat. Umpamane segara iku mau tak dedekno tinta ora bakal konjat, ora bakal mampu nafsiri napa ayatil Quran utawi Quran. Kalimatir Rabbi niku Quran maksudnya. Kenging napa contone nganggene laut? Contone niku. Satu sisi laut niku gadah laut niku gadah pendirian. Kaping kali ilmu ingkang wonten laut niku luar biasa. Banyune asin sing manggon anyep. Langka wong tuku iwak laut ora diuyai. Lamun ora diuyai ya ora asin. Nggih mboten, Bu? Lah
berarti iwak laut sing ning laut toleransinya itu tinggi, tidak saling monopoli intervensi banyuasine jari sing banyuasin kon iwak laut tinggone nyongkut wasin ya ora jari iwake yang ngomong kon banyuasin ning nyongkut duanya boten berjalan dua-duanya rukun kompak luar biasa niku laut niku pelajaran lah sing dikarepake midat niku ilmune Allah Ta'ala sing diparingake dateng laut mboten sekadar makna mangsi mutlakon mboten al-midat fi huna ilmillahi alladhi anzalahu Allah 'alaiha lah niku kadah umpamane tiang tumbas ikan ikan laut sing bersisik niku badane dikerok sisike kenging napa kedah dikerok sisike sebab ikan-ikan yang bersisik niku gadah penangkal ultraviolet niku sing pada perguruan tinggi mesti ne paham ayang niku bisa mempunyai kandungan ultraviolet yang menangkal adalah sisik-sisiknya. Terus ikan menawitan laut niku ngoten. Mboten meneng kaya yang delung dengan akuarium manteng niku mboten. Sisiknya bekerja. Sing mboten gadah sisik diparingi apa? Lendir. Kuat lendir kaya tengiri, tongkol, cakalang. Pada bayo cakalang karo tongkol. Gimana? Terus P, iwak cucut, niku sedaya diparingi lendir, tidak bersisik. Mangkane dipun prayogakaken menawi ngumbah ikan sing boten bersisik, kudu bersih. Jangan sampai terpengaruh pantulan daripada matahari yang diredam. Wenten napa lendir-lendiripun ikan dibersisik bersih, sebab sing ora cocok gatel. Bubar mangan, kukur-kukur, ora cocok. Nah, lah sisik, niku nek bisa diselidiki temenanan, dikumpulake, niku saged anti hama. Ini kaya kula-kula niki seneng ribut, ora tekan-tekan. Bangsa liya wis maju, wis apa, nyong masih ruwet terus. Engko dilut maning urusan partai ya benturan. Siji akur, siji ora akur. Engko sing masalah khilafiyah dewek maning. Lah kapan majune? Kapan bangsa ini, umat ini majunya kapan? Lho niku PR sing luar biasa kangge kita-kita menika wau. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim.